manut sing aturi. Sing penting alon-alon lek dahar ya, Dik. Nggih. Nah, ngunjuk sik. Kebiasa-biasa. Ya, rasa ke susu, rano sih jaluk. Oke, ripon Mbak Nana jenang aturin napa sanese? Oke, matur sepun Mbak Nina, Mbak Nana, sampun ngaturakan pamundutan ingkang sampun lumampah dek bawah saking Mbak Kong, di sekam Mogati, ngersakan Caping Gunung, kali sesi Deman. Oke, ini senarang kalian Nirvana Nyamporosari, minakan pamundutan ingkang mas bro menika. Dewa Tengga, maka terang semeneng Mbak Yu Khair Darmati, monggo. Kaula muda pun kudinilah. Apa-apa, saya... Anji, pripun iki pamundutan saking... Kaula muda... Mas-masnya wau nge. Anji. Pamundutan ipun wonten naman. Mbah Kong pripun. Pak. Oh, Mas Limin. Oke, Mbah Kong nge kersakan. Kodang kone mai kersane diaturi kali Mbak Nana nge, Mbah Kong nge. Anji. Oke, siap. Angge, pripun ini diaturi atau gimana? Monggo diaturi to Mas, lha aku rene kon lah opo. Lah napa melu. Kok koyo ndek awan tok kon turu tok. Lah nyanyi sak lagu tok iki ta. Kala-kala iki mergawe yen tok penak bareng. Tak kira yo melu saloko ndek mang tunggale. Wis bar aku. Angge, monggo katuran wonten nemen kagem Mas Limin dan juga teman-temannya. Nggih. Monggo, matur. Oh, pripun, Bro? Ora sida ya wis. Nggih. Ngaturaken sedaya rawuh dak saking for apa Mas? Polsek Japah nggih. Kae for coaching apa mang? Maren bulet tirat iki lho. Saking polsek iki sedaya rawuh Mas Agus sedaya rawuh. Iku ngono gak bahasamu. Apa for ko picam gitu. Pak Agus dan kawan-kawan nggih. Menika tasih aman Pak santai mawon. Forkop, apa cam-cam ya. Aku gini kok kacam-cam tak itu loh. Kamu mau cepet toh. Rasa dibatin. Aku mulai ngipi loh malah. Kenalpot, kenalpot. Birko itu iku lampu. Iki masa ya kenalpot. Lampu itu tanya. Corong, oh corong. Bensin. Kue ngerti tresnaku nomor siji pena elemu blenjani janji kue teko marani
Satu permintaan kembali sudah kita hadirkan. Terspesial buat kaula mudanya dari Kerocok tercinta. Betul.